sing dadi setyamu Senggana Maruti. Yen pancen dewa kuwi wicaksana Mara Gage tuduhna sapa sudaremaku. Sapa wong tuane Senggana? Sapa sing dadi wong tuane Maruti? Sing ngerti bapake munyuk ya sapa? Iki ana wewujutan tak waspadakake sikile kaya ora ngambah bantala. Tegese sikile ora ngambah ana ing bumi utawa lemah. Kowe kuwi bangsaning apa? Ndadekno sumurupmu. Aku iki bangsaning dewa utawa bangsaning Jawata. Lho, kowe kuwi dewa? Iya. Aku iki dewa. Mengko dhisik yen pancen kowe kuwi bangsaning dewa utawa Jawata, kowe kuwi dewa saka ngendi? Lan sapa sing dadi wewisikmu dewa? Iya. Ulun dewa saka kayangan Swarga Maruta. Wewisik ulun Bathara Bayu. Ulun iki dewaning angin. Yen panjenengan ulun, ya panjenengan ulun iki mau sing memba wujute asalira Brahmana raseksa, utawa panjenengan ingsun iki mau kang memba wujud dadi pendhita buta kang peparap Begawan Maruta ingkang gembleng marang jeneng kita Jabang Bayiwanara. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukangen sing tias ya si tukang kudu kering sewu lepat diagung pangaksami lajeng kula menika sinten Duh Pukulun jagat nyekseni kiblat 45 pancer gandeng jeneng kita kang dadar marang ketrimaning urip nganti jeneng kita Jabang Wanara nganti dadi dewasa lan gagah prakosa sing dadi dedeg kang sarta ragamu Seksenana panjenengan ulun bakal menehi tetenger kinarya pusaka marang jeneng kita. Seksenana jagat saisine ulun paring tetenger marang kita Maruti ya Senggana. Nami kula Maruti nuwun inggih pun Senggana Duh Pukulun. Iya, pancen kaya mangkono. Kowe nggih. Lalajeng kula menika putranipun sinten Duh Pukulun? Maruti utawi Senggana cumadong dawuh. Maruti, Senggana ndadekne sumurupmu. Kowe kuwi anakku, kowe kuwi putraku. Apa iya? Mboten Pukulun. Kula mboten percaya Senggana mboten pitados.
Sing menehi jeneng utawa sing menehi tetenger menyang kowe iki panjenengan ulun. Menawi namung paring tetenger, menawi namung paring asma menika sinten kemawon menika saged Bu Ulun. Wis ngene wae. Ngene wae. Aku durung bisa menehi katerangan sing gumathok. Dina iki ing ripalungguhan iki kowe tak utus Senggana tak kongkon. Nggih, menapa Bu Ulun? Kowe munggah ana kayangan Suralaya. Kowe takono karo para dewa kabeh kae. Yen pancen dewa ora gelem menehi wangsulan babakan sapa kang dadi wong tuamu utawa sudarmamu, kowe ngamuk punggunga mapan ana kayangan Suralaya. Menawi mangke kula kuwalat kados pundi Bu Ulun? Kuwalat ki nek dewane bener. Menawi mangke wonten punapa-punapanipun dhateng jiwa raga kula kados pundi Bu Ulun? Bathara Bayu sing bakal ndombani kowe saka mburi. Sendika ngestaken dawuh budhal dene iki. Hangudari tyasriwut Urwaterawat wawahati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tanwandi pinarti bloko kadornan kang hambek juti wela dalah ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Hastungkara sidam sekaring bawana langgeng wela dalah tublas iki ana wewujudan kethek utawa wanara munggah petrek-petrek ana kayangan Suralaya mapan ana ing repat kepanasan jenengmu sapa he wanara kalamun kowe bisa tata jalma manungsa aranku Maruti ya Senggana iya kowe kabeh apa bener para dewa utawa para jawata ya panjenengan ulun kuwi dewa panjenengan ulun dewa saka kayangan Karang Kaendran. Dene wisikku Bathara Indraya Bathara Surapati. Bathara Indraya Sang Surapati pancen bener kaya mangkono. Aku Bathara Brahma mijil saka kahyangan swarga dahana. Senggana Maruti ana paran. Malang kadhak ninggal marang Trapsila ninggal marang tata krama kang sarta yuda negara. Duwe gawe apa?
Duwe gawe apa kowe mapan ana repat kepanasan munggah ana kayangan Suralaya kene? Jarene dewa kuwi wis ngerti sadurunge winarah. Sipate dewa kuwi waskita sithik sing dadi paningali. Kenang apa? Kenang apa kok takon kekarepane titah? Kenang apa kok takon kekarepaning jalma? Kowe kabeh dewa do kucluk. Kata edan kowe. Ayo prasajan wae, bloko. Jujur apa sing dadi setyamu? Senggana Maruti. Yen pancen dewa kuwi wicaksana maragage. Maragage tuduhna sapa Sudarmaku. Sapa wong tuane Senggana? Sapa sing dadi wong tuane Maruti? Sing ngerti bapake munyuk ya sapa? Maruti. Dewa ora ngerti, dewa ora nyumurupi sapa sing dadi bapakmu, sapa sing dadi Sudarmamu. Mbuh ora idep. Janji dewa ora nuduhake sapa wong tuaku, sapa bapakku. Kelakon ana dewa tak nggo keset ndase. Lah dalah. Kowe kethek nyidam marang neraka jahanam. Ayo njogeta kabeh para dewa tak kendangi dina iki.
dewa sugata marang sureng prangutani arum-arum ngemban ing awiyat narada ngebalani Ladalah pragenjang pak pong buk bolong kali cedhek ngetani line sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane adalah kayangan so geger niki piye to iki kayangan Suralaya geger mawuran ladalah musik kae lah kok dadi ana kethek putih utawa wanara seta ngamuk punggung Suratamtaha munggah ana kayangan Jonggring Salaka dewa-dewa padha bubar mawut dewa-dewa padha salang tunjang Bathara Brahma ngetokne genine lah kok ana dayane angin satemah genine balik ngobar para dewa-dewa liyane wola layak ya mau dipati barang ya ngono. Isih sore kok wis ngantuk. Apa njaluk ora jangkep bayarane? Ora gumun, jebul kethek putih sing ngamuk punggung munggah ana kayangan kae lho, ladalah lah kok ana sing ndekengi. Sing ndekengi ora ana liya dewaning angin ya kuwi Bathara Bayu. Piye karepmu Bayu? Kowe iki jane rombongane sapa yu Bayu? Kok kene melok kono melok. Coba tak pilih anak perpekane Bathara Bayu sendekeng kethek putih sarta ngamuk punggung ana kayangan. Karepe piye? Ayu kula wonten dawuh Dhuwukulun kethek putih sing ngamuk sing mbotohi kowe lakar kados mekaten wanara seta minggah wonten kayangan ngamuk punggung niki wau sing ngajangi Bathara Bayu kowe gendeng apa piye to kayangan kahanane ayem kayangan kahanane tentrem kok mbok gawe rame iki karepmu piye? Dicucukne kali biayane. Nyuwun sewu Pukulun. Piye? Paduka Pukulun mirsani Senggana ampun ngantos ngagem netra Walaka. Nanging kula aturi mirsani kanthi netra Pramana Jati Senggana menika sinten? Maruti menika sinten? Wanara seta utawi kethek putih ingkang ngamuk punggung menika sinten? Senggana kuwi ayo mbuh. Wis ngene wae. Senggana dina iki kon madhep marang Hyang Pramesti Guru. Ning kowe kudu bisa ibarate kowe sing gelar, kowe ya kudu bisa nggulung Bathara Bayu. Nggih. Kula ingkang dados paseksen Pukulun. Ya bagus. Yen ngono ayo Senggana Maruti kethek sing ngamuk iki mau kantinen lajakan gandengen tangane madhep marang Hyang Pramesti Guru. Dina iki uga
Sare sang maha yekti sak pusing semedi mungguing pacaraban danguwaning ali wijiling sasangka saking anggraning harga karenantyasira alon hangandika wong ilahing sekaring buwana langgeng lah kok dadi iki ana Wanara Seta munggah marang kayangan sapa jenengmu Wanara nami kula nuwun inggih pun Senggana nuwun inggih pun Maruti Dawa Kulun. Lah banjur apa sababe jeneng kita Soroh amung mapan ana repat kepanasan kayangan Suralaya kene Senggana? Dawa Kulun sayektosipun kula badhe nyuwun pituduh dumateng para dewa. Kula menika putranipun sinten Dawa Kulun? Lho, mengko dhisik. Lah kenang apa? Kenang apa jeneng kita takon Sudarmamu kok nganti munggah mring kayangan? Kula namung nampi dawuh Dawa Kulun. Ana sing merintah lakar kados mekaten. Sing merintah sapa? Ingkang merintah boten wonten sanes kejawi namung kula Dawa Kulun. Kula ingkang merintah pun Maruti kala wau. Bathara Bayu kula wonten dawuh. Yen pancen kowe kudu bisa ngudari kang dadi lelakon iki. Apa sababe kok nganti jeneng kita ngajangi marang Senggana? Munggah mring kayangan takon babakan Sudarmane, takon marang bapake. Nuwun inggih. Sewu lepat diagung pangaksami. Sejatinipun Senggana utawi Maruti menika taksih kadang kula piyambak Dawa Kulun. Lho. Isih sedulurmu lakar kasinggihan. Lho, lah kok ngono? Awit Senggana niku putra Paduka Bayu. Kowe aja waton omong. Ning ngomonga sing nganggo waton Bayu. Awit kula ngertos piyambakipun, awit kula ngertos sejarah larah-larahipun Senggana te Maruti niki Dawa Kulun. Kita Bayu ngerti larah-larai utawa sejarah Maruti. Nuwun inggih kados mekaten. Rikala semanten Paduka Pukulun leledang wonten alas Dandaka. Paduka Pukulun ngawuningani utawi ngawruhi wonten wanita ingkang nembe tarak brata. Wanita kala wau nenggih pun Anjani. Satemah Paduka Pukulun tuwuh rasa asmara dhateng pun Anjani kala wau. Saksampunipun Paduka kasmaran, Paduka Pukulun paring sasmita kanthi srana methik Ron Kamal. Ron Kamal Paduka sawataken dhateng Anjani. Ron Kamal wau dipun tedha, dipun dahar kaliyan Anjani. Gancanging cariyos Anjani Garbini. Saksampunipun Garbini utawi Anjani mbobot, wujudipun nuwun inggih Wanara Seta utawi kethek putih ingkang ngadhep Paduka Pukulun ing ripalenggahan sakmangke. Lah napa to sababipun? Kula wani cawe-cawe. Awit Senggana menika lair tinilar ibunipun ingkang seda kunduran. Dawa Kulun, kula melas dhateng jabang bayi ingkang dereng gadah dosa, dereng gadah luput. Inggih kanthi dasar kang sarta wewaton menika kula ngajangi Senggana tanglet ramanipun ngantos dugi kayangan Suralaya mriki. Dados cekak cukupipun Senggana menika putra Paduka cekap atur kawula.
Sumangga menawi paduka pukulun badhe midana dhateng Bathara Bayu, kula sumanggaaken do pukulun. Bathara Bayu kala wau leres napa mboten? Leres napa mboten Adi Guru? Kethek putih menika jare Bathara Bayu anak paduka menika leres napa mboten? Leres Kakang. Lho, leres. Inggih Kakang. Oh nggih pun nek leres. Dados niki anak paduka inggih. Lakar kasinggihan Kakang Naradewa. Kadung tak belani ngaya-ngaya. Lah kok pasrah. Senggana Maruta kula wonten dawuh Hyang Adi Pukulun. Yah tetela kowe putraku, kowe atmajaku. Gandeng kowe dumadi lantaran roning kamal utawa godhong asem kang isih enom. Ingaranan sinom jeneng kita Senggana ya Maruti bakal tak tambahi tetenger Anoman. Sarta tak tambahi tetenger meneh Anjani Putra. Ngaturaken panuwun Pukulun sampun paring pusaka nami dhateng jasad kawula. Padang tetrawangan raos sing manah dupi kula mangertos sinten Sudarma kula ingkang sejati. Anoman iya, senadyan jeneng kita dikudratake wujud wanara, nanging jeneng kita Anoman duweni kewajiban dadi utusane ngadil. Kinen mangrurah satrumurka. Nuwun inggih Rama Pukulun, nanging nyuwun sewu, kepeksa Anoman dereng marem. Anoman dereng marem Pukulun. Alah bocah iki lho. Wis ro bapake sapa isih diparingi tambahan jeneng kok jek kurang marem bae. Kurang marepmu piye Anoman? Nyuwun sewu. Kula kinen mangrurah satrumurka utawi numpes angkara murka niku napa nggih ijen, napa nggih piyambakan. Kamangka angkaraning bawana tiyang sukertaning jagat menika kathah. Punapa kula kuwawa ambrasta angkara murka niku wau namung ijen tanpa ruwang, namung badan sapata. Lah banjur karepmu piye Anoman? Kula inggih kedah wonten sing rencangi. Rencang kula kedah sami-sami wujudipun wanara, kudu padha-padha wujude kethek. Kados pundi? Yah, Bayu, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Printahna kadang-kadangmu para dewa kon madhep ana ngarsane ingsun. Senika ngestaken dawuh Pukulun. Gumlaring jagat raya gatong-tong
Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri kabeh para putra-putraku para Jawata dina iki ulun keparengake jeneng kita kabeh para dewa nyipta wujute wanara minangka dadi kancane Senggana ya Anoman kang bakal nindakake jejibahan luhur iki mekaten dawuh ulun iya Bathara Indra ayo kabeh dewa Bathara Indra Brahma kang sarta Yama Dipati ulun keparengake muja utawa nyipta wujudipun wanara larapna ana ngarsaning sun dina iki uga Indra Brahma Yama Dipati